Mantap ini. Sedaya kalian kalau Satya Muda Indonesia Matsua Widodo Asai
Oh,
Dia ngaturakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angge naik ke puncak gunung tinggi sekali Mbak Kako. Napa niku? Gunung. Tarani apa? Tarani sama arep pantun wis tak tunggu-tunggu. Oke, sing rawuh nggih, Mbak. Oke, terus wong Mas. Nggih. Ini to tiyang kok mboten ketok. Oh, langsung. Ngarep kene. Lagi. Dinten iki awak dhewe menghibur masyarakat dusun Sumbersari. Sumbersari. Ngarep salaman dalam rangka Walimatul Hitan. Oh, ngaten. Larenipun sebelah mereka kaos putih paling bagus dhewe. Oh, ngaten. Nah, kita kagem adik sinten asmanipun, Mas? Adik Alvin juga Saputra. Oh, mana ning dhuwur ngono ya, Mas ya. Niki teng ngandhap niki. Yang rapret jadi saya. Aduh Joko. Ora sampean ki wis lawas alot Mas Joko. Nggih, iki ngaturaken selamat menikmati bentuk yang baru. Iya. Bentuk yang baru buat Mas Alvin Yoga Saputra. Sangat. Ya, semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Ya, lancar rezekinya untuk dewasa nanti tentunya. Oke. Nggih, muga-muga napa nggih manfaat ilmunipun. Soale Kang Putra kemawon sak ramungipun sunat berarti mlebet pondok. Oh, ngaten. Langsung mlebet ke pondok ngaten. Nggih. Nggih. Nggih pun monggo Mbak dilanjut. Ini gampangnya memang. Cepat saja.
Solih, Mas Alvin juga Saputra. Iya. Semoga menjadi putra yang terbaik. Wow, ikut bagus taruh kami. Menjadi anak yang solih berbagi pada orang tua, bagi agama, bangsa dan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Mas Bambang, ayo. Winur Seto. Tari Warok Suro Manggolo.